Kowe ganteng. Ganteng dhewe no lah ganteng dhewe no ganteng dhewe ganteng dhewe la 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 la. Ini salah kowe nek iso Apa? joget sing apik. Pripun, Bu? Piye, Bu? Hah? Walah. Tenan aku. Gandeng tenan. Tenan wis Aku gandeng. Ganteng. Gandeng ya? ganteng. Jare buke ganteng. Aku gandeng. Iki kabuke sing bagian kene. Iya. Ugong sing kono. Ha, durung tentu kowe ganteng ditakoki ayo. Takoki. Heh? Takoki. Heeh. Kok kabel kremet sinden kabeh. Ibu-ibu. Wah, sing banter, sing jelas cetha. Bu. Ndung Bu Iin jere. Bu Iin ngono. Bu Iin. Ndi? Njaluk dhuwit. Aja njaluk dhuwit kowe iku sini wong. Aduh-aduh nang kene iki gak golek dhuwit. Aku sing ngakon kono kok. Sing ngakon kene Kono. iku kon nakoki aku ganteng apa ora, Bu? Oh, gak njaluk dhuwit. Nah, Bu Iin. sing Aku apik. udah ganteng ulung. Udah ganteng tenan. Wah, Tenan olah. Tak idoni lho. wong kok iso ngidoni gak parek tak cium lho. Lah ngono pantes. Cah cilik kok ngidoni. Emoh. Gak boleh. Emoh. Ngono gak boleh. Nah, takoki. Kowe ra adus perang dina, Ger? Gene, wangi Iya. wangi to? Wangi apa kewelek kewecute mbah ya? Oh, gak ngono kok. Apa ya? Tak Aku mau ngambung kono. Lah Gene. kene. Emoh. Wedake kandel ngundang semawur ngono tak ambung. Ngono kuwi ben cantik kuwi jenenge. Apa sih jenenge? Eduka yo kuwi pokoke. Ben menambah kecantikan kuwi lho. Ayo. Gak apa-apa jenenge make up. Make up. Ya kuwi Up. mang.
Kudune ora elek-elek kowe kudune uluk salam karo warga masyarakat. Endi gaplokan